Wong tuwa nggone kepareng mala kramakake iki dijumbuhke karo rasane kok ngono ya ngelingi nalikane sih padha ana kandhutan. Wong tuwa ndonga rina tantaraning wengi muga wae kejaban kang kinandhut lahir sempurna wajibane wong tuwa didik wiwit saka cilik nganti dewasa mala kramakake nganti ngomah-omahke iya kaya ngono mula panjenengane Bapa Manidi nggone kepareng mala kramakake muga tansah pinayu-maning Gusti antuk berkaing Gusti kang karya jagat ingkang pungkasane kemanten sakloro desa lekase nadyagan Siti Hawa nganti kaken minen-minen kekudangane wong tuwa pancen kaya ngono kok yun saya ling ngerteni anak bareng wis winengku kang tegese lunggan ana majaning bebrayan nggone bebrayan bisa rukun dasar kecukupan ing samubarang wong tuwa rasane wis bisa icip-icip swarga kok ya kuwi pancen ya kaya ngono kuwi kok coba kaya apa biyak mandake dolanan iki ana pundutan saka pemundhening dhewe diaturke marang warga Bapa Manidi dalasan para pepundhen kang kepareng rawuh uga sedulur kang do ngumpul ana ndawan kene ya digaweke pundutan lagu sisan gawe kaya apa nyurbungan Mbak Pipit karo Mbak Sulis Eva diaturi jumeneng sadurunge nembang kaya apa Mas disepopi dhisik ben ketok liregang ngadeke pesinden loro kaya apa yuk dados Mbak Pipit Andriani nggih wilujeng dalu iki nimbal suwang ana daleme Bapa Manidi Butaijen ngaturna tembang sing kepenak sadurunge ngaturna salam kanggo para kadang pepundhen kang kepareng rawuh nggih kula ngaturaken sugeng dalu sugeng rawuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah mugi sedaya sami sehat. Amin. Ayo kuncine wong nyambut gawe iki sehat anggere awake sehat insyaallah awake dhewe bakal nemu apa sing dituju. Nggih. Nah, wilujeng dalu Mbak Sulis Eva. Wilujeng dalu ugi Mbak Lindo macane. Nggih, ngaturke salam sing trenteng kanggo ingkang sami rawuh. Inggih, saderengipun dalem ngaturaken wilujeng dalu Pak Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, salam sehat, salam rahayu. Jenenge pesinden iki lagi laris tek duwite iki ana renyah liran kok. Amin. Pandanganipun panjenengan Pak iki pundutan saka Pakmu panjenenganipun Bapak Santo Poswarang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur kinita darsa nyuwun tembang kagem ingkang sami mirsani ingkang sami lenggah. Iki garapane dhewe. Tembange Mbah Santo ngersake saya tresna jangkep sak dawane sing dikersake Mbak Bibit karo Mbak Sulis Eva. Ya. Kenapa? Spesial kagum penggemar Sekar Gadung niku wiwit tahun 1945 nggih Pak. Nggih ngantos saya tentang pundi mawon nggih. Perjuangan ya Mbak. Lah ya kok enek ning dinten bahasa nggih. Ayo panjenengan iki jenengane Sekar Gadung ya. Nggih, awet sehat nggih Mbak. Amin. Uga diaturke Mas Edi Kece sing ada saka Wates Kediri, Mas Tejoke ya kepareng rawuh saka Kepari Kediri. Nggih, sedaya bapak-bapak penggemar Sekar Gadung sedaya. Nah, coba nganggo bawa Asmarandana. Kepranan sa jroning ati
sedulur sing saka Midodaren. Ponakaning dhewe Mas Yanto sak rombongan yo kepareng rawuh. Midodaren iku ngawira. Midodaren Surawadha. Pancen yo ngawi yo ana Midodaren. Ulang aku berarti Mas. Oh, pantai. Ayo sampe iki ngawi ya. Kasih apa kan hidup. Nganti tembus jerone karya ora dadi dolen apa. Tirakat, Pak. Tirakat. Kados kula nek dalu nggih mboten nate turu lho. Iya, tirakat. Mboten. Lha apa? Anan kali Mas Yana. Iya. Ayo seniman iki nyambut gawe ya ora turu. Nek kaping jendunggar ana omah wanti senggang ya tetep ora turu. Nggih, tapi kula anane anu positif kok, Pak. Nggih nyebut karawitan. Murih undak ing ngabisan. Positif kula wae. Iya. Positif. Prolongasi. Mboten niku nek positif hamil, Pak. Ini positif. Positif maksudnya ini kuwi sing sae-sae ngoten lho. Aku karo menghamili ora iso. Ampun, Pak. Ora. Pun kadaluwarsa. Kelingan kembangnya saya tresna ya berke mikin Sekar Gadung yo dados neng omah ora kelasan neng paran kudu mangan ora ngrasake ngombe ora ngrasake golek wong kedanan iku kabeh iki do nglakoni biyen saiki do ngukur aku percaya nek rombongan Sekar Gadung wis ngukur kabeh sampun insap sedaya Pak golek rena yo medal wingking kok ya iki lho metu mburi ana mboten nate konangan to nek yoga napa sindene Sekar Gadung kok
tumindak sing mboten bener. Nek yo ora tau ngono kok kumangan kepiye. Apa gendaan apa-apa kan mboten nate mireng to. Dah. Saking primpene. Nah, iki lho sing lakoni kaya ngono. Kula mboten tarik, kula mboten paham, Pak. Ampun, Pak. Ampun mboten niku lho, Pak. Ayo wis ngaku dhewe lho coba. Bapak sing mboten saestu, mboten ate kula niki, mboten ate konangan. Mboten, Pak. Ampun, Pak. Ya. Iya. Lagi konangan ya iki lho. Ya ta, mulai mangkring. Ya, kulinane. Selamat Daryanto lho Pak niku Pak. Aduh jarak Niku lho. ngene. Blondrokne kancane lho niku senengane. Napa mikir? Oh mikir Pak. Niku lek nyekel ora temenan ya kaya ngono kuwi. Mulane lek enek mikir lek nyekel yo aja dianggang-anggang aja minggring-minggring ya. Ayo Mas, sing tenang lho Mas. Iya. Gimana? Nggak sulit, nggak duduk, enggak.
langsung atas agama tembang modeling aku jembak klinis wajah seluruh kebenaran